Kandi nyebut asmanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ing Maha Welas ugi Maha Asih. Kandi rene go manis aruming pambudi lan ugi kanthi pepayukan lan ugi kanugrahan saking Gusti ingkang murbeng tumati Allah Subhanahu wa taala saengga siang punika saged makempal kanthi kebak ing kamulyan wonten dalemipun Bapa kula siswaya sakane Bu Pariati wonten ing pomahan ngiri mulya ngargayasa karanganyar. Kula sak kanca sekar mayang ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Katur kagem para pinisepuh sesepuh ingkang tuh kinabekten para rawuh ingkang sampun kemareng rawuh ingkang pantes pikantuk ing pangurmatan para-para pandemen patresna budaya pamatri budaya ingkang sanget lo tresnani. Ngaturaken wilujeng siang, wilujeng pepanggihan kali kula sak kanca campur sari sekar mayang ingkang pun pandegani rama mas kula tokek sekar mayang ing saking laladan Triagan. Triagan Mojelaban Sukoharjo Makmur. Siang punika kula sak kanca nuli dawuh kersanipun saking keluarga bapa kula siswaya. Kapurih ngaturaken lipur dumateng panjenengan sami kaleresan siang punika siang tasyakuran wali matur lurus. Amin Maha Putra Pamestri pun nggih menika Roro Ayu Freti Kurnitasari sarjana sains. Ingkang sampun kepareng silaturahmi kalian Bagus Hari Cahyanto putra jalaripun bapa kula Sugiyarto Sial Ibu Suyatmi ingkang saking laladan Keprabon Karang Pandan Karanganyar tetap para lenggah para tamu kagem lelipun dumateng panjenengan sami siang punika kawula sak kanca sekar mayang hangandhe kadang Srimati cacah tiga kepareng kula temangan setunggal boko sawiji para suara ingkang badhe atur lipun dumateng panjenengan sami saking iring tangan rumiyin Wanodya Kenyo saking laladan muter Sukoharjo Makmur wonten Nurul tiga Wanodya menika mboten kenyo malih. Ayo. Sampun kromo. No Ayu Devi ingkang saking laladan Tawang Mangu. Ayo. Ya no. Karawan DRA Susi ayo cantik mi yako ayo ayo lan kula kiyambak Bambang Gendolet saking laladan Jumantono Karanganyar. Para lenggah, para tamu kami Mbah Putri ingkang kinurmatan. Ingkang katempen lelegan kanthi sketsa mardumar dikaning penggalih panjenengan sami. Welujeng midhangetaken so mirsani kadang-kadang sekar mayang gugah sedya mrih endahing budaya. Sampun kula teman setunggal boko sami jiporo surat yang badhe atur lipun dumateng panjenengan sami salah jengipun lelakon atur salam pambuko. Semoga kadang minujeng midhangetaken.